kita linuting kita katung kadereng hamama aku jaluk urip ati kowe. Median. Yuwana ingkang sinedya Basuki ingkang kaesti Murwakani carita saratri sinartan sesanti luhuring kagunan hangesti kuncaraning bebrayan adi luhunging budaya kinarya hanyembuh darajating bangsa kina tekeng duk sina wayang purwa sembada dadya tuladha hambangun jiwa utama marmadi raing tata krami pramila pantes lamun winastan kagunan suraos tatanan lan tuntunan anenggih kang pinangka dados pambukaning carita gumelaring negari Plasa Jenar ya negari Gandhara Desa ya negari Kandahar lah sinten to ingkang angrenggani Purayagung negari Plasa Jenar nenggih menika ingkang ajejuluk Prabu Gendara Nalendra gagah pideksa godhek wok simbar jaja ugi kasinungan kadigdayan ingkang linangkung pilih tanding jayaning perang
parandene sang nata ing mangke solah slagane kaya wong kunjana popo labat denya kesandung nguyung kagilut brangti kumacelu kempi-kempi denya badhe ngayunaken sekar kedaton putri ing Mandura nenggih Dewi Kunti Talibrata ya Dewi Prita pramila daya-daya nimbali dhateng ingkang rayi kekalih nenggih Dewi Gendari miwah Raden Harya Suman dadya mangkono pangudi asmaraning driya ingkang dereng kababaring lesan. Sritina ning pasir wakan busana maneka warna puspiteng Hudyana miang panjrah sarwa ranggeng manik Narawata Obro prabanya kang sumiran kenyaring tejo leliwaran lerki lat sisiren date
wimbuh kekontom rek mingin katiupe maruto mando sabaran mangambar kongas Ngestungkara jagat manik raja dewaku. Kadangipun Kakang diajeng Dewi Gendari. Nun inggih wonten timbalan adawuh Kakang Prabu lan kowe adhiku Harya Suman. Inggih kula wonten dawuh Kakang Prabu. Kaya ngene rasane wong kang kesandung wuyung prasasat kaya wong kang kunjana papa. Kunjana kuwi edan, papa kuwi lara. Ya merga nggonku kedanan marang Sulistyaning Sekar Kedaton, putri ing Mandura ya kuwi Dewi Kunthi Talibrata. Rina wengi mung tansah kelingan citrane Dewi Kunthi, ayune kliwat ukur mula ramokal yen gedhe rasa tresnaku marang Dewi Kunthi. Nun inggih nanging Kaka Prabu, ya piye Gendari? Nyatanipun kathah para raja narpati satriya ingkang sami ngayunaken dhateng Dewi Kunthi menika lho Kakang. Inggih Kakang Prabu, leres pangandikanipun Kakang Mbok Gendari. Malah sakmenika negari ing Mandura sampun kinepung wakul binaya mangap dening para raja sewu nagari. Sedaya mestinipun inggih namung badhe nglamar Dewi Kunthi Kaka Prabu. Ya, nanging tak kira ora ana ingkang bisa ngungkuli marang Prabu Gendara. Ya gagahe, ya cakrake, ya sektine, ya sugihe. Tak kira ora ana kang bisa ngalahke marang aku, mula kaselak nata ling rasaku nggonku kumacelu, nggonku kempi-kempi sedya ngayunake Dewi Kunthi. Bala pitung, bala gelar, ayo digawa kabeh jodang kang isine Pasumbang Pisungsung Sutyanawartna, Mas Picis Rajabrana. Ayo digawa kabeh kang saka kuwi Gendari lan ya kowe Suman, kasurung saka gedhening rasa tresnaku marang Dewi Kunthi. Ayo dina iki budal, ayo budal menyang negara Mandura. Ayo padha nglamar Dewi Kunthi. Kerik lampit, brungkat kimpul, wadya bala plasa jenar padha dibuhralke kabeh. Yen Prabu Kunthi Baja ora maringke Dewi Kunthi, negara Mandura dibyuki batang sakyuta. Ayo boyong kowe Kunthi.
kaya ngono. Nanging bareng aku gandrung ora ana sing mikir babar blas. Mongko aku ya wis nate matur karo Koko Prabu. Yen to sejatine aku iki uga gandrung. Aku uga kapirangu. Aku uga kapilot marang kabagusane satriya ing Astina. Ya kuwi Raden Pandu Dewayana nanging jebul Koko Prabu mung buru marang putuhe dhewe. Jebul Koko Prabu marang putuhe dhewe mung mikir kawake dhewe tobat piye Suman. Aduh Kakang Mbok, walih-walih menapa? Sareng kula sumerep dhateng Dewi Kunthi menika janjanipun sejatosipun layak to layak yen to raja sewu negari sami bingung bingleng anglangan jebul ayunipun Dewi Kunthi menika kliwat ukur kados widodari. Duh Kakang Mbok, prasajan kemawon sejatosipun Harya Suman menika inggih kapandu ing Turidasmara kula nggih tresna kaliyan Dewi Kunthi Kakang Mbok. Piye Suman? Kok dadi kaya ngene kabeh? Elingo yen Kunthi kuwi calon garwane kakangmu ya Koko Prabu Gendara. Apa ya kelakon Kakang Adi mung rebutan karo wanita siji? Lho, mboten napa-napa. Kathah kok tuladanipun. Kakang Adi menika rebutan wanita siji, malah kepara nggih wonten wong wedok siji malah dienggo kembulan menika nggih kathah. Wong wedok siji ning dinggih gentenan nika nggih kathah. Lan malih sedaya menika mboten menika namung panjangka ingkang saged dipun jangkah. Nggih namung manut dhateng kabegjane piyambak-piyambak, manungsa piyambak-piyambak menika kabegjane nggih piyambak-piyambak. Pramila kula ugi badhe mbuktekake, mbok menawi dewa badhe nuntun dhateng lampah kula lan kekajengan kula. Sinten ngertos yen to Dewi Kunthi badhe dados jodho kula Kakang Mbok. Tobat. Yen ngono Suman, aku saiki terna dhisik ning negara Ngastina. Wis ben wae aku dianggep wanita sing unggah-unggahi marang priya. Wong nyatane aku ya tresna tenang marang Raden Pandu Dewanata Suman. Nggih. Bab menika mangke gampil. Mangke kula ingkang badhe damel karti sampeka. Murih gegayuhan paduka saged kasembadan. Iya Suman, mesakno marang mbakyumu iki upama ora kelakon ginarwa dening Raden Pandu, apa bakale aku bakal dadi prawan tuwek. Nak ya kowe ngerti to di umurku saiki wis 33 taun ra rabi-rabi. Mesakno karo aku Di. Nggih monggo selak ketebian sumusul dhateng Kakang Gendara. Thank you.
oh jagat Dewa Bathara ora kaya dina iki bingunging pangrasaku sekawit aku mung kepengin nonton sayembara ing Mandura pamriye bisa weruh kaya ngapa to kasekten lan kadigdayane para raja satriya kang padha kepengin mupu sayembara tumeka kene kaya kecelik rasane atiku jebul kang gumelar dudu sayembara tanding nanging sayembara pilih luweh-luweh saya wimbuh kagiyating rasaku Raja Putri Mandura Dewi Prita ya Dewi Kunti malah nibake kalung sekari nonce marang aku lah dalah judeg tenan pamikirku kamangka pranatan sayembara pilih iki sapa wae kang teka papan sayembara lan dipilih karo raja putrine ora bakal bisa nolak lan nampik pamilih raja putri kuwi Dewi Kunti wonten pangandika ingkang adhawuh Raden Narasoma aku tak kepengin takon sepisan meneh karo sliramu nun inggih kersanipun kados pundi Raden apa to kang ndedasari sliramu kok malah milih marang aku minangka Jatukrama kamangka raja satriya muda ingkang sugih bondo bandu jatmika gagah piteksa akeh kang padha gandrung kayungyon kepengin ngayunake marang sliramu ngayun aku uga wis kandha kalamun to aku kuwi mung kepengin nonton sayembara lan aku iki uga wis mengku garwa calon prameswari Mandaraka sesilih Dewi Pujawati saka Pertapan Argabelah. Ora teges aku ora ngregani marang pamilihmu babar pisan ora. Nanging aku mung kepengin ngerti wae. Keneng apa sliramu nibake pamilih marang aku? Raden Narasoma persajan kewala menika saking jibeging pamikir kula netepi kawajiban minangka Raja Putri Mandura awit saking kathahing Raja Narpati satriya muda ingkang kepengin ngayunaken dhateng kula sedaya Raja Narpati menika bisa kuwawa mbedah negari lan ngrubuhaken kawibawanipun Kanjeng Rama Kunti Boja menawi kula boten kersa nanggapi panglamaripun para raja menika Raden kawula saged niti preksa kalian sedaya para raja menika sedaya menika namung sami ngumbar hawa nepsunipun tegesipun sedaya nindakaken kaculikan supados santuk kanikmataning alam donya kamangka kawula minangka wanodya putrining Narendra kedahipun saged ngladosi sawijining priya ingkang berbudi bawa leksana nindakaken dharma ingkang utama hambek tresna karyana ing sesama Duh Pangeran Narasoma paduka menika Pangeran Pati calon Narendra jatmika ing warna kepara digdaya ing rananggana nanging boten sabab dasar menika kawula milih paduka minangka paswitan kawula nanging amargi putri ingkang paduka kanthi ing sayembara menika putri menika ingkang saya damel anteping manah kula milih lan suwita marang paduka Raden lho Putri sapa? Putri sapa sing mbok karepke? Madrim. Adikku Madrim sik jalari kowe milih marang aku. Karepmu kuwi kepiye Kunti? Aku kok malah saya bingung rasaku. Kunti jelasno. Inggih Pangeran, Rayi Paduka Dewi Madrim menika ingkang saestu ndudut manah kula. Sekawit rikala wonten ing pepanggungan kawula niti preksa sedaya raja putra ingkang manjing sayembara ing sakpinggiring alun-alun kawula menika saged ningali paduka tansah bebondet kekanten asta kalian wanita muda menika paduka tansah paring raos tresna asih ngusap ponang riwe kang tumetes hanggendong ing pepundak rikalane ari paduka kepengin weruh kahananing sayembara tumindak paduka ingkang tuhu welas asih menika ingkang damel trenyuh manah kula kawula kemutan marang kadang kula inggih Kakang Mas Basudewa ingkang tansah hanjagi marang kayuanan kawula wiwit jabang ngantos prawan senadyan sekawit kula kinten putri menika garwa paduka
kawula sanget keduga nglampahi minangka jurudang juru panginang paduka. Senadyan to kula sakmenika sampun mangertosi Dewi Madrim menika ari paduka, saya mantep anggenipun kula suwita marang paduka. Pangeran, mugi mangke menawi paduka sampun boyong kawula ing Mandaraka, keparenga kula nyuwun dipalilah lan badhe nyuwun pangapura kalian garwa paduka Dewi Pujawati. Jiwa raga kawula kula pasrahaken dhateng paduka lan Dewi Pujawati. Kula dadi emban lelados marang Sang Dewi Pujawati lan Dewi Madrim keduga kanthi ikhlas ing manah ajeng kula lampahi Raden. Paduka menika ngendika kang kados mekaten. Paduka menika putraning Narendra Agung negari Mandura. Negari ingkang sampun lami memitran kalian negari Mandaraka. Sae bala ing jagat menawi paduka kaboyong ing Mandaraka kasoraken derajatipun kados pangandika paduka kala wau. Kawula ugi mangertosi sepinten to kuciwanipun paduka weruh saknyanetanipun. Kadang kula menika sampun gadahi garwa. Sedaya menika awet saking tumindakipun Kakang Narasoma ingkang hanggong kongas ing pakaryan, kepengin ngetokke kapinterane, pengen pamer kadegdayane, kaluwihane, kabagusane, kasugihane, gela-gelo gleleng mestakane. Sapa-sapa dijak gelut, sapa-sapa dijak padu, tupeh antuk cekelan anyar. Dumeh saiki akeh sing seneng. Akeh menika kados dados kahanan ingkang kados mekaten Sang Dewi. Cah cilik meneng wae. Bocah ra ngerti apa-apa, ra usah udu panemu. Apa kowe kuwi ora krungu mau? Dewi Kunti milih aku ki merga welas karo kowe. Nek kowe ora melu, lak ya ora bakal ana kedadian kang kaya mangkene Madrim. Wong lanang kuwi mesti ora gelem disalahke kaya ngono. Sang Dewi, kula banget ngaturaken panuwun dumateng paduka. Karana paduka menika saestu putri ingkang gadhahi cipta rasa budi ingkang utami lan tiping panggraita. Senadyan to kadang kula menika kongasing panindak pranyata leres rasa pangrasa paduka, Kakang Mas Narasoma menika tasih gadhahi raos tresna asih dumateng kawula. Mila saking menika badhe kados pundi lelampan menika kula saestu boten kersa pisah kelawan paduka Sang Dewi Kunti. Wes, perkara iki mengko dipenggalih meneh. Bakune ing kene aku ora sida ngetok lan neter sepira ta kadegdayanku. Kahanan wis lumaku mestine wis dadi kodrating dewa. Dewi Kunti lan Siadi Madrim wis kageh ayo bali. Mengko dirembuk diaturke Kanjeng Rama Mandrapati lan garwaku Pujawati. Bakal kepiye lungguhe kahanan iki? Ngaturaken panuwun. Kula wonten. Inggih monggo kula dherekaken. Ya wis yen ngono Kakang, yen ngono aku manut. Monggo Kakang Mbok Dewi Kunti kula dherekaken konduring Mandaraka.
rananggono gawe gelar oh wela dalah dus malaning panuksmaning jajalanat ana satriya nganti wanudya loro ayu-ayu den cah bagus ngaku sapa kowe ana rajapat ora pati bagus ning gembela sirah kementos nyegat lakuku sakadang sapa kowe ngenyek kowe dalan rupak sutik kedisikan yo aku Narendra Plasa Jenar Prabu Gendara aku mburiku iki rayi-rayi dalem Plasa Jenar sing ayu dhewe iki mustikaning Taman Sari Kedaton sesilih Dewi Gendari sing bagus branyak kuwi adhiku lanang ya kuwi Harya Suman ngaku kowe sapa Pangeran Pati Mandaraka aku Raden Narasoma oh anak ratu jebule wedok-wedok ayu-ayu loro kuwi sapa Koko Prabu menika kados pundi ingkang ngajeng menika lak nggih Dewi Kunti wela dalah apa iya kuwi Dewi Kunti kok ora ngerti sing arep dilamar iki piye inggih menika Dewi Kunti Koko Prabu Narasoma apa bener bocah wadon sing ning ngarep kuwi Dewi Kunti ya dasar kepara nyata sik ngarep iki Dewi Kunti banjur sik mburi kuwi adhiku Madrim kowe arep ngopo Welo Kunti kok iso tekan kene Kunti mesti tok colong ayo ngaku kepethuk ratu goblok iki ya ngene iki sok tau kowe nimbrung urusane wong ujare golek Dewi Kunti ning ra ngerti Dewi Kunti sing endi Dewi Kunti iso tak kanthi nganti dikirap saking barisan prajurit sakmono kae tegese aku sik menang sayembara wela keparap kedisikan aku wah ora trima rasane atiku adoh saka Plasa Jenar kasurung saka rasa wuyung satemah rumangsaku atiku iki dadi lewung bot-bote aku tekan kene Kunti aja nganti aku ninggal katresnan nanging kowe kok malah dadi lali janjine karo aku lak yo atiku dadi gelo Kunti tulung Kunti imbangono katresnanku yen wis tak boyong kowe sesuk mesti tak tukokke podang kuning ya Yayi yu apa su wela kok su lah ya Suman mosok yo manci kok ora kae kakangne awak dhewe satenane campur sari apa piye kok sembarang-barang lagu dienggo mbajul wela Kakang Gendara kuwi wis kondang lulusan Eskar oh sarjana karawitan mula kok gendeng apa wae ngerti ora kok sarjana karawitan piye lah Eskar ya sarjana karaoke diam kalian aku ki ratu iki padha dene CEO padake sarjana karaoke cangkem elek keluarga Wijaya apa Narasoma kasurung runtik ing atiku tak jaluk Dewi Kunti ora sotah masrahke Dewi Kunti marang dedapuranmu Rudapeksa candak tali gocimu teng dlosor kowe wani-wani karo aku tegese kowe jeleh urip mati dening aku Kunti Madrim mundura tak nggone golek keringet ratu mundur ayo maju tokno kadigdayanmu rasah kakean cangkem
Median ampun. Dateng kayuanan paduka, monggo Koko Prabu kula aturi kondur prasa jenar kemawon. Dari Suman, aja kok pambeki aku durung kalah. Aku iki mung tiba terus mung bonjok kaya ngene. Sumengkira tak pecahe sirahe Narasoma. Sampun Koko Prabu. Kula sanget ngeman dateng paduka. Menawi paduka ngantos tumengking lampus, sinten malih ingkang badhe ngreksa kayuanan kula sak keluarga, Kakang. Ayo Suman Koko Prabu dikanthi kondur wae, Suman. Koko Prabu, monggo kondur kemawon. Sapungkure raja iki mau kok banjur ana satriya bagus gagah pideksa mrepeki marang aku. Sapa, Gus? Aku Raja putra ing Astina Raden Pandhu Dewayana. Kowe sapa? Welah dalah. Iki to sek kondang Raden Pandhu Dewayana, satriya ingkang prawira digdaya Mahambara. Mangerti aku putra nata Mandaraka Raden Narasoma. Duwe karep apa tumeka kene? Mupu sayembara ing Mandura ngayunake kusumaning ayu Dewi Kunti. Tunggal aku karo aku. Tunggal aku karo ratu iki mau. Mangerti Pandhu, Kunti ngedekke sayembara pilih lan sing dipilih ya kuwi ora ana liya amung Narasoma. Menawa ngono, wurung anggonku nggayuh Dewi Kunti kosek. Nanging mumpung iki mau gana sing bakal ngayunake Dewi Kunti, aku kang menang marang uripe Kunti. Banjur iki mau aku ngedekke Giri Patembaya. Sapa bisa ngasorake Narasoma bakal menang boyong Dewi Kunti? Ora watak Pandhu nerak angger-anggering pepesdaning Gusti ngrusak pagrayu kang wis tok bangun. Ora usah kuwatir.
Kunti durung keduga tak dhaup. Ndemok astane wae ora. Kepara jane aku iki wis duweni garwa. Apa ya kowe wedi Pandhu? Apa kowe nguciring jurit? Apa kowe sulap kowe? Nyawang aku sik wis dipilih karo Dewi Kunti. Jare anak-anak Ngastina kuwi satriya kang ampuhe kagila-gila. Weruh Narasoma ratu cilik wae ora semaur. Ngono kok arep ngayunke Kunti wanita kang bebudene luhur. Yen pancen ora wani karo Narasoma, mulya sambata karo bapakmu, sambata karo Maharesi Bisma. Kon maju wae rene ngadepi Narasoma, sampluk pecah sirahmu. Ayo maju. Dina gumanti sasi, Candra gumanti warsa kaya anut kedheping paningal. Dewi Gendari minangka prameswari nata garwa Sang Destarata ing Astina. Lestari deni romangun bebrayan peputra cacah 100 ingkang den wastani Kurawa. Ingkang pembayun den paringi pusaka asma Raden Kurupati ya Duryudana. Panenggak Raden Dursasana kesambet Dursadara, Durgapati, Durgantara, Durmagati, Durgabau, Durgandasena, Durgempa, Kartamarma, Kartadenda, Citraksa, Citraksi, Surtayu, Sutayuda lan sapanunggalanipun. Ngantos ingkang uragil mijil pawestri nami Dewi Dursilawati. Ewa semana suwargi Prabu Pandhu lan garwanira Dewi Kunti uga Dewi Madrim. Den paringi putra cacah gangsal den westani Pandhawa. Ingkang patutan kalian Dewi Kunti peputra 3 pembayunipun Raden Wijakangka ya Raden Puntadewa, panenggakipun Raden Bratasena, pamadyanipun Raden Permadi dene ingkang patutan kalian Dewi Madrim peputra kalih kembar kemanikan naminipun Raden Pinten lan Tangsen. Parandene Sang Prabu Pandhu miwah ingkang garwa Dewi Madrim kalepatan Sang Prabu Pandhu miwah garwa Dewi Madrim kapundhut sowan ing ngayunan rumaos destun Sang Dewi Gendari. Enget telampahan ingkang kawuri gegandhengan kanca miyang Sri Destarata ingkang hanggung tansah ngiyataken manahira Sang Dewi Gendari. Riris harta palwanuting ranu sing karsa
lenggahira risang marta tameng dase misuda andono raras Jagat Dewa Bathara garwaning pun Kakang Diajeng Gendari inggih wonten timbalan ingkang adawuh Kakang Adipati bagya mulyaning wong lanang kang wis mengku garwa mono lamun to garwane setya bekti marang kakunge ya lair ya batin ingkang kabeh mau nyatane wis kababar ing pakarti nggonmu tansah setya bekti marang pun Kakang lan kebak ing rasa katresnan mula pun Kakang iki bejo kemayangan dene darbe garwa sih kasetyane marang kakung kaya sira Yayi ora kok jeneng pun Kakang ngalembono marang sira nanging garwaning soniku pantes tinulat lan sinudarsana netepi dadi wong wadon ya wong estri ya wanita ya kena sinebut putri sejati wadon iku saka tembung wadu dene wadu iku tegese kawula mula wong wadon mono duwe kewajiban ngawula marang guru laki. Estri tegese adek-adek, tetep dadi adek-adeke bali wisma. Dene wanita iku tegese wanuh marang tata, dene diarani putri. Putri tegese juru pantes panandanging raga. Kabeh mau wis kecakup ana ing garwaku yaiku Yayi Gendari. Nun inggih Kakang Adipati. Menika sampun dados kewajiban kula. Iya. Pancen ayu tenan sliramu Gendari. Kaya ngapa bombongipun Kakang dene gak duwe garwa. Setya bektimu nganti kaya mangkono nyatane. Senadyan nalika semana jaman swarga, Yayi Prabu Pandhu misungsungake wanita telu ya kuwi Dewi Kunti, Madrim lan Gendari. Supaya salah siji tak pilih dadi garwaku nalika semono tumibaning pamilihku marang sira Yayi Gendari nek maune kowe rumangsa cuwa lan getun merga sejatine sing mbok tresnani iku dudu Destarata nanging adiku Pandhu sing mbok tresnani nanging banjur Gendari malah winengku garwa lan mangun bebrayan kelawan pun Kakang jebul setya bektimu nganti kaya mangkono Gendari nyatane wae ing katresnan pun Kakang lan Yayi Gendari nganti diparingi nugraha duwe anak sing cacahe 100 ya kuwi Kurawa jumbuh kelawan pangebange bangku nalika semono yen aku menku garwa Gendari kudune aku pancen kudu duwe anak sing akeh nyatane tenan awak dhewe diparingi putra nganti 100 cacahe nun inggih Kakang Adipati mestinipun rasanipun remen sanget Kakang Adipati. Iya. Ya mung ngene Yayi. Duwe anak akeh kuwi kudu permati lan ati-ati nggone nggulawentah. Merga anak akeh kuwi anak siji lan sijine mesti beda-beda watake. Lan sing mesti kudu mbudidaya dimen kabeh anak besok bisa manggih bejo lan mulya uripe. Nun inggih kasinggihan pangandikanipun Kakang Adipati namung. Keparenga kula badhe matur lepat nyuwun pangapunten. Ya ora dadi ngopo. Piye? Matura. Nuwun sewu. Sasedanipun Yayi Prabu Pandhu, paduka menika ingkang jumeneng nata wonten negari Ngastina lajeng temtunipun ing benjang keprabon negari Ngastina menika lajeng dipun lintiraken dhateng ingkang putra pun Kurupati. Krana menika mestinipun inggih kangge mukti putra paduka para Kurawa mekaten to Kakang Adipati. Wah. Ayo sira mesti bakal takon babagan iki. Mongko sayektine Gendari iki jane wis ngerti yen pun Kakang mengkoni ambawani negara Ngastina iki mung sawetara wektu. Merga sadurunge Yayi Pandhu murut ing kasedan jati, Ngastina iki mung dititipake marang pun Kakang. Besok yen putrane Yayi Pandhu ya Pandhawa wis ngancik dewasa, negara Ngastina kudu tak paringake marang panguwasaning para Pandhawa. Dadi
Yen ingsun kudu nglintirake keparabon Ngastina marang Kurupati, ora bisa. Ora bisa, Gendari. Adipati, inggih mekaten menika ingkang kula kajengaken Kakang Adipati. Piye? Kowe jane nesu to? Gendari jane kagol merga negara Ngastina iki sing besuke bakal tak balekake tak paringake marang para Pandhawa. Aku ngerti kowe banjur kagol, kowe banjur nesu merga pangangkahmu. Negara Ngastina iki bakal kanggo mukti anak-anakmu Kurawa. Ya ngono to, Gendari? Mboten, Kakang Adipati. Sampun ngantos klentuing anarko. Kula mboten badhe kagol. Kula malah nayogyani saha kula rumajang sarujuk dhateng kersa paduka. Bilih keprabon negari mboten badhe dipun lintiraken dhateng ingkang putrapun Kurupati. Oh, wong ayu garwaku Gendari. Pun Kakang Yayi Gendari. Ora ngira babar pisan katone mono Yayi Gendari kuwi sawijining wanita ingkang agal gruwal-gruwal. Nanging jebul lungit ngrawit bebudenmu. Mula perkara wong-wong padha mbiji yen garwaku Gendari kuwi ala pakartine lan uga budine candala wis ben. Wong liya kuwi wenang biji lan mung seneng metani alane ngriyan. Wis ben wae nanging saiki kabeh buktekno ya Gendari. Buktekno yen to pancen Gendari kuwi sawijining wanita lan ibu kang luhur budine. Yai Gendari, aku ngerti yen to anak-anakmu Kurawa ingkang padha nungsang palang murang tata pakartine sayektine merga wis padha kena pengaruhe adimu ya Harya Suman ya Sengkuni Gendari. Kendhat Sengkuni mung tansah gawe pengaruh ala marang Kurawa. Kawula nuwun inggih senadyan kawula sinengguh yen to Gendari lan Sengkuni menika kados dene padha nebu sauyun, kados dene padha sengkongkol. Kawula jajanipun tansah ngelingaken anak-anak kula Kurawa uga ngelingaken ari kawula Harya Sengkuni Raden. Aku banget ngaturke panuwun Yayi. Nyeraki pendadaran saka limo aku kepengin titip pitungkas lan piweling kanggo anak-anakku. Aja nganti banget-banget anggone padha gawe urup-urup. Tulung buktekno yen Gendari kuwi sawijining wanita lan jejering ibu kang luhur budine Gendari.
Riris harta palwonuting ranu drasing karsanira dening kanyo manes selengira Gusti putra-putraku kabeh para Kurawa ora tak piji-piji. Kula wonten dawuh Kanjeng Ibu. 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 Marmane jeneng sira kabeh padha sun kanthi ngadhep ngarsanipun Ibu. Ana wigatining rembug ingkang bakal ndak kandhakake marang jeneng sira kabeh. Kawula nun inggih lajeng wigatos menapa ingkang badhe karembug ngantos sedaya para kadang Sata Kurawa kaklempakaken wonten ing mriki Kanjeng Ibu. Ah inggih Ibu, kok mboten lan padatan. Adat saben ingkang ngawe Sata Kurawa menika Paman Sengkuni. Sakmenika kok Kanjeng Ibu piyambak dangu dhateng putra-putra Paduka. Iya Kurupati, Dursasana lan anak-anakku kabeh. Sing banget tak tresnani. Anak-anakku padha tak gadang-gadang bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Piguna ing sesama nusa lan bangsa dadi satriya utama hambeke berbudi bawa leksana. Kowe kabeh calone dadi satriya ing ngreksa kawibawane negara. Malah uga bisa ana ingkang dadi narendra nguasani negara nanging pun Ibu duweni pitungkas marang jeneng sira kabeh anak-anakku Kurawa. Nggih Ibu kados pundi? Wiwit kuncung nganti gelung. Wiwit biyen nganti saiki jeneng sira kabeh kagula wentah dening pamanmu Harya Sumanyo Patih Harya Sengkuni. Esuk awan bengi ingkang tansah dadi pituladanmu ora ana liya kejaba mung pamanmu. Jroning atiku banget ngaturke panuwun karo pamanmu Harya Sengkuni ingkang wis ikhlas lahir batin ngopeni marang anak-anakku kabeh sing ora sethithik cacahe iki. Tobat nanging anak-anakku Kurawa emane lah kok malah jeneng sira kabeh keduga nulat tumindak kang ora bener saka pamanmu Harya Sengkuni. Wiwit saka tumindak kang nerak angger-anggering negara lan agama nganti teka wani tumindak ala marang kadang-kadangmu taruna para Pandhawa. Elinga Yongger, Pandhawa kuwi wis ora duweni jejering bapa. Luwih-luwih ragile pinten lan tangsen wiwit lair wis dadi bocah kang lolo. Apa ya gene jeneng sira padha tegel marang kadangmu dhewe kang kahanane kaya mangkono. Begja-begjane wong urip lan ing alam donya ora kaya para Kurawa ditunggoni Sudarma loro kang mulya Nyakrawati Baudenda. Kinemulan Mas Picis Raja Brana uripe mulya minangka pangeraning Ngastina. Kudune jeneng sira kabeh bisa ngreksa lan rukun marang kadang-kadangmu para Pandhawa. Lerena anggonmu nulat pakartine pamanmu kang ora prayoga ya Ngger. Gegadanganipun Ibu Kurawa lan Pandhawa bisa dadi satriya agung hambek utama bebela marang nusa bangsa dadi tuladha tumraping kabeh Barata. Inggih Ibu, kula ingkang nyuwunaken pangapunten tumindak kula lan para Kurawa ingkang nerak ing angger-angger. Inggih Ibu. Ngestokaken dawuh mboten badhe malih kula baleni tumindak ala kaliyan adi kula Pandhawa. Syukur bejo sewu. Ebo bungaing atiku Ngger. Kepara dina iki pun Ibu uga mangerteni jeneng sira kabeh bakal pangkat ana ing pertapan Sokalima nglakoni pendadaran pamulangan kang saksuwene digula mentah marang Panembahan Gurudurna. Pitungkasipun Ibu ingkang kapindho, aja nganti sira kabeh ora ana ingkang melu ing pendadaran. Senadyan sak temenipun Ibu mangerteni kalamunta sira kabeh padha ora tekun anggone nggayuh ilmu ing Sokalima. Mula kang saka iku aja nganti sira kabeh tumindak cidra marang pranatane pendadaran. Yen ora bisa nglakoni ngaku kalah ya Ngger. Yen ora bisa ngayahi kudu mawas diri Ngger. Aja nganti tumindak sak kersa-kersamu merga kepengin bisa lulus saka pendadaran.
Yen kowe kabeh ora lulus, Rama lan Ibu mestine kuciwa nanging nulat pakartimu ing nguri pun Ibu bisa mangerteni. Lamun ing tembe ora baleni meneh ya Kurpati lan kabeh wae. Nggih Ibu. Saged-saged kula lan kadang-kadang kula kedah lulus saking pendadaran. Ya bagus Kurpati. Pitungkasipun Ibu kang pungkasan anggir Kurpati, aku titip marang adi-adimu. Kurawa awat-awatana aja nganti ana ingkang tumindak cidra. Luweh-luweh kanthi gawe pituna marang kadangmu taruna para Pandhawa ya nggir. Sendika ngestuaken dawuh Ibu. Kula nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestu sageta kalih sing rubeda. Jarut marut katon proratu Tuen agung kang prodipati Oh anak angger Gurupati sios pendadaran estu Paman saking panyuwunipun Kanjeng Ibu Kurawa kedah nderek pendadaran lan tumindak ingkang jujur nanging anggenipun Bapa Durna ngawontenaken pendataran siswa saka 5 jebul kathah pranatanipun Paman. Lah, peranatan kuwi aturane apa wae nggih? Ingkang kaping setunggal sing tanding menika kedah murid saka 5 utamane Pandhawa lan Kurawa. Kaping kalihipun diwenangake pamer kaprigelan, kepinteran, kadigdayan. Kaping telunipun kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. Kaping sekawan adu karosan mung kudu ijen padha ijen. Ora kena kroyokan, ora kena nyandak sirah. Kaping 5 gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa niku Paman. Ola niku yen kula nggih nadyan ana aturan kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. Niku nek kula malah sing kudu tenanan. Aja kok ming lara nek perlu Pandhawa diajab patine nggih. Kok ngaten niku pripun Paman? Kanjeng Ibu sampun pitungkas sampun ngantos Kurawa lan Pandhawa sami congkrah malih. Paduka menika kok mboten tanggap sasmita nggih. Pitungkase ibumu kuwi gur rapus krama ben ketok utama ning ngarepe para kawula. Pun Paman merepeki paduka menika estunipun ugi mundi dawuhipun Kanjeng Ibu piyambak. Napa nggih Paman? Ah nggih. Kanjeng Ratu Gendari menika peputra Kurawa 100 cacahe.
Mestine minangka ibu Kanjeng Ratu kepengin anake luwih mukti ketimbang wong liya. Mila titip kula ingkang miterang marang Paduka. Nggih menika nggih. Nggenipun paman bakal damel kanthi sampeka gawe rekodaya supaya Pandhawa padha ringkih lan diajab patine. Merga yen Pandhawa wis padha mati, angger Kurupati mongko ingkang jumeneng nata lagi. Lah Kurawa kabeh bakal melu mukti nggih. Pun tanggap to angger Kurupati. Nggih sampun paman. Nanging kula nyamaraken dhateng kesagetan adik-adik kula Kurawa. Awit saklaminipun pamulangan Kurawa niku mboten sami tegen mugen nampi piwucaling guru. Wonten sedaya mangke saged dipun budidaya lan rekodaya. Kang baku welingipun paman wau. Nadyan ana aturan kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. Kuwi malah sing kudu tenanan, ngantem ya sing tenan. Gaman diseni racun ra apa-apa. Pun mang tindakke nggih. Ora kena ngantem sirah wi ya mung akal-akalane wakne Gondel Durna sing ngerti pangapesane Bratasena ning pilingan. Nggih paman. Kula muktekke Kurawa, kula ngestokaken dawuh. Pamit paman. Sukses. Bratasena, pendadaran wis kawiwitan. Ora trima rasane ngatiku adhiku Kurawa mung padha dienggo dolanan karo Permadi. Umuk kabisan, umuk kapinteran dupeh cinaket Guru Durna. Ayo saiki grahane sing maju. Yen kowe ngucir maju Pandhawa kabeh diadepi. Ayo ngadepi kridane Kuru Jenggala. Pernatan ora ngentukke ampyak awur-awur, nyata prawira tanding. Ijen padha karo ijen, ilang nyawamu. Ayo, keroyok, ayo, keroyok. Keroyok, Bratasena dikeroyok.
iso tumindak kaya mangkono? Kok iso tumindak kaya mangkono tok kongkon apa? Kakang Mbok, mrepeki dhateng ingkang rayipun sanggone. Sampun menggalih kuwatos Kakang Mbok. Senadyan wontenipun pendadaran siswa saka 5, mangke Kurawa mboten lulus nanging taksih wonten cara malih reka daya lan karti sampeka kangge ngajab sirnanipun para Pandhawa ingkang ngerayi Harya Suman. Patih Sangkuni menika gudange wong julik. Ngangge cara niki gagal, ngangge cara liyane. Sing penting Pandhawa kudu mati. Lan para putra Kurawa kedah sami mukti mulya gesangipun. Bat muni piye Suman, muni meneh Suman. Pisan ora pindho ora kendhat kono tansah nglancipi cara ngapa-apa mung gawe urup-urup coba yen to ora ngelingi yen Suman kuwi adikku wis tak remet-remet kawet mbiyen kowe Suman. Lho mangke riyen kok Kakang Mbok ngendika ngaten niku pripun? Yo nyatane wae kabeh bubrah rusak mergo saka akal julikmu. Kowe saben-saben mung gawe pengaruh ala. Kakangmu Destarata yo mbok pengaruhi kaya ngono. Ponakanmu Kura yo mbok pengaruhi ala. Mongko gendari duwe anak 100 cacahe kuwi, kekudanganku kabeh bisa dadi bocah sing luar budine. Yen sejatiane anak-anakku Kura kuwi apik-apik tumindake, nanging mergo saka pengaruhmu, kabeh dadi kasempyok alamu. Suman, aku mbiyen titip anak-anakku marang adikku Suman kuwi, supaya dituntun dituduhke marang dalane dharma. Nanging saben dina jebul malah mbok ulang kanggo cara wulangan setan batu-batu. Kula ngaten menika mestinipun madosaken kamuktenipun putra-putra Paduka para Kurawa. Eling Kakang Mbok, Kurawa menika 100 cacahe. Yen kula mboten mikolehaken, yen kula mboten budidaya madosaken kamukten, benjang yen Kurawa sampun sami ngancik dewasa, lajeng badhe kados pundi nasibipun. Mongko pengangkah kula, Kurawa menika sedaya sageta manggih mukti lan mulya menika Kakang Mbok. Suman nadyan kena goleke kamulyaning anak, nanging kudu diseblak pangestine supaya liwat dalan sing utama. Lan wong tuwa kuwi goleke kamukten yang anak kuwi wis wajibe. Nanging liwat dalan sing bener ya Suman. Ora kok malah mbok tuntun kaya ngono, kok malah mbok pengaruhi ala kaya mangkono dadine kaya ngene. Elinga ya Suman, yen sing jenenge wong seneng srai dengki, julik metakil kuwi bakal ngremuk awake dhewe kanthi cara 5 perkara. Ya kuwi nandang kesusahan sing matumpo-tumpo, nandang kacilakan sing ora bisa ditulung, cinacet wong kiwa tengen, digething dening sing gawe jagat, lawanging kanugrahan bakal ditutup. Suman, Kakang Mbok. Kula menika janjanipun malah gumun kalian Kakang Mbok. Sing pun Kakang Mbok gendari menika menawi kalian keng rayi Suman. Wiwit rumiyin tansah gathuk ing panemu babakan menapa kemawon. Kalebet anggen kula saben-saben badhe nglorobaken Pandhawa menika, Kakang Mbok ugi tansah ngrojongi dan sarujuk kalian Suman. Sengkuni anak-anakku Kurawa lan Pandhawa kuwi kudu padha bisa urip kang guyub rukun, daya dinayan samat sinamatan. Nanging tinemune merga saka pengaruhmu, Kurawa lan Pandhawa mung mbok tabrak-tabrake kaya mangkono, satemah mung padha congkrah kaya mangkono Suman. Kowe wong ora bisa ngrumangsani, kowe kuwi wong ning Ngastina iki mung wong katut ya Suman. Kowe kuwi mung wong melu Suman.
mergo katut mbakyumu Gendari ning patrapmu. Cacakanmu ora kaya wong melu, malah ngrusak, malah ngora arek tatanan nganti mbeset raine Gendari kaya mangkene. Mula janji sih mbok terus-teruske. Alu wong aku kelangan sedulur, alu wong aku ora duwe adi, Suman. Kabeh lelakon wis kudu kelakon lan Kurawa ya wis kadung dadi rusak kaya ngene. Kurawa wis tetep sengit gething karo Pandhawa. Mongko wingi aku gawe Rekadaya, aku gawe panemu apa wae. Kakang Mbok Gendari ya mung tansah sarujuk kok saiki kabeh salahe mung dibrukke ning Sangkuni. Lah ya wegah aku. Sangkuni wis kondang dadi tukang adu-adu, tukang adu domba. Wis kondang nek Sangkuni kuwi gawe urup-urup wis ben. Tetep arep tak bacutke. Sing padang tak gawe peteng, sing bening tak gawe butek, sing jejeg dadi bengkong. Ben niatku, ancasku pancen goleke kamuktene Kurawa. Nek perlu Kurupati tak gawe supaya bisa jumeneng nata ing Astina. Nek ratune Ngastina Prabu Duryudana pati tetep patih Sangkuni, mesti sesuk para Pandhawa bakal njaluk bali negara Ngastina. Nah, tak gawe dadi pecah perang gedhe, perang Bratayuda rame iki. Wanci dina gumanti sasi Candra gumanti warsa. Bocap Prabu Duryudana ing Astina awit saking iguh pratikele Sang Maha Julik Patih Harya Sangkuni angandani kasukan dadu. Prabu Puntadewa ingkang den tantang kanthi perjanjen sinten ingkang kawon kedah kecalan nagari lan kedah nglampahi paukuman dados buangan 12 taun lamine. Awit saking julike Sangkuni temah Prabu Puntadewa kawon para Pandhawa kedah nglampahi paukuman. Gancanging carita Pandhawa sampun pundhat nglampahi paukuman 12 taun ing wana Kamyaka. Ketambah setunggal warsa umpetan dedelikan nanging sesinglon wonten negari Wirata datan kawanguran dening Sata Kurawa nalika semanten awit saking pamrayogane Sang Bagindaraja Prabu Matswapati ing Wirata Jamatah dateng Prabu Sri Bathara Kresna ingkang lumaku dados duta pangawaking Pandhawa ing negari Ngastina. Hanjabel negari Ngendraprastha sakjajane miwah sepaliing negari Ngastina. Parandene Sang Prabu Duryudana angu kuwi satemah dadi prang ageng kaping sekawan Bratayuda Jaya Binangun. Yo, maju, maju. Bratayuda Jaya Binangun prange darah kuru golonganing Kurawa lan Pandhawa kret lampet brungkat timpul gajah gelar singa barong abang branang mengangah genining perang gumuruh umandanging tawang akeh ingkang blasah dadi bangke susun tumpuk matimbun-timbun. Sang Mahatma Resi Warabisma majenging palagan anjalari guguring Sang Resi Seta miwah Raden Utara Watsangka. Majeng malih lumawan Dewi Wara Srikandi gugur Sang Resi Bisma. Raden Abimanyu den ranjap dening Kurawa ugi gugur dados kusumaning bangsa. Kesambet Senopating Senaputra. Nenggih Raden Gatotkaca parandene ugi gugur. Kapupuing Rana Madyalaga. Kesambet saking golonganing Kurawa Narpati Basukarna
ing ngadekna Senopati perang tanding lumawan Risang Arjuna Sang Suryatmaja gugur nuli mara sepuhipun ingkang majeng Senopati nenggih nata Mandaraka ya Prabu Salya ya Narasoma ugi gugur dening Prabu Puntadewa. Kathah para anung-anung gegedhuk Senopati Manggalayuda saking kalih golongan ingkang sami gugur ing paperangan Tegal Kurusetra. Pandhawa tasih wetah gangsal nanging Kurawa kantun 5 glintir. Pungkasane ngancik wonten ing rubuhan. Patih Harya Sengkuni miwah Prabu Duryudana majenging palagan lumawan Raden Werkudara satemah kekalihnya Patih Sengkuni lan Prabu Duryudana gugur. Kura telas Pandhawa jaya-jaya ning perang. Oh. Kowe Sangkuni adikku Suma adikku Suma aku jaluk urip ati kowe. Oh. Oh. Median. Oh. Anakku. Anakku Kurupati. Gegono bang sumirat oh jagat Dewa Bathara Tobat duh Gusti kok kados mekaten paduka paring pacoban marang gesangipun Gendari. Wiwit biyen nganti saiki pacoban tumpuk undung tundha Bima nempuh marang Gendari. Musdak trima kanthi ikhlas lahir batin kabeh pacoban iki. Saking kaluputan kudu ing nguni uga wis tak duduk. Aku mertobat merga ora kepengin ana rusak ing darah Barata lan gedene rusak ing jagat raya. Nanging keneng opo peran gedhe iki tetep dumadi. Wes ora kurang-kurang nggonku ngelekake marang anakku, adikku, lan sapa wae sing kepengin gawe congkrae darah Barata. Tundane malah kabeh kang tak tresnani nemahe pralaya ing perang sing dianggep suci iki. Perang ya tetep perang, senadyan to padha nindakake dharma. Nanging akeh pawongan kang ora salah dadi korban ing paperangan kang wengis iki. Wis ora ana pangarep-arep meneh kanggone Gendari. Benake kabeh keluputaning uripku, adikku lan anak-anakku. Kabeh wis dumadi. Jangkaning kodrat wis ora bisa diwiratet. Aku mung kepengin keadilan saka jagat. Kondange akeh ana dewaning kabagyan kang tanggung jawab kabeh kang dumadi ing jagat iki.
Dene aku ora iso ngrasake kabagyan saka dewa kang mancing ana anggane Narendra Dwarawati. Aku kudu nuntut pengadilan saka kowe, Kresna. Mangadya linuwih. Nuwun sewu. Saguguripun ingkang rayi inggih Paman Sengkuni, miwah guguripun ingkang putra inggih Yayi Prabu Duryudana. Lan sak telasing Kurawa tegesipun perang Bratayuda sampun purna. Menika boten klentu Bibi Gendari kepareng nyaketi dhateng ingkang putrapun Kresna. Nun inggih anak Prabu. Lah menapa badhe murina dhateng guguripun Yayi Duryudana? Boten. Kula namung gumun kalian anak Prabu Kresna menika sing jarene Narayana kuwi titising Sang Hyang Wisnu nanging jebul boten titising Pamawas. Lho. Mangke rumiyin kok malah lajeng ngundamana kados mekaten? Inggih. Nyatanipun mekaten. Jarene perang Bratayuda niku sing duwe sing gawe jagat. Nanging sejatine aku ngerti kuwi gaweane Kresna. Lho. Ngangge dasar menapa Bibi Gendari ngendika mekaten? Lah nggih mawon. Kula menika sejatosipun ngajab kerukunan anak-anak kula Kurawa lan Pandhawa supados sami guyub rukun. Nanging malah panjenengan tabrak-tabrake. Batobat. Pamrih angger Kresna niku napa to? Nyatanipun ngantos dados perang Bratayuda, perange darah kuru. Nuwun sewu. Napa panjenengan boten ngrumaosi lepat? Cobi tak aturi noleh ing lelampahan dumadining perang Bratayuda menika. Putu kula Abimanyu dipun sorohaken majenging palagan. Nadyan putu kula Lesmana gugur saking Abimanyu, nanging pejahipun Abimanyu dipun ranjap gegaman dening Kurawa. Mesaken. Malih putu kula Gatotkaca menika ugi dipun sorohaken manjenging palagan. Mongko nerak tatanan margi saking iguh partikel Angger Kresna. Wancinipun dalu sanes wancine perang nanging panjenengan peksa supaya tetep maju ing paperangan. Malih Angger Narpati Basukarna ingkang perang tanding kalian anak kula Janaka. Mongko sedaya inggih putranipun Dewi Kunti. Nanging Kresna ya ora ngrewes, malah mentala gawe laraning Dewi Kunti. Jejering ibu ingkang kudu nyawang anake padha paten-patenan kaya mangkono. Kresna ora ngira jebul perang Bratayuda iki mung supaya gawe mareming atimu Kresna. Mangke riyen Bibi Gendari kok malah nglepataken Kresna niku kados pundi? Mongko perang Bratayuda menika perang ingkang suci. Krana dados sarana pambekasing pakarti hambek angkara murka, Bibi. Kuwi mung pawadanmu wae. Rungokno pitungkasku kang pungkasan minangka jejering ibu Kresna. Pangawaking dewa, keadilan kudune bisa weruh marang sebarang perkara kang dumadi. Kabeh perkara rampunge ora kudu dadak nganggo pasulayan pinter-pinteran, rasah dadak nganggo ampu-ampuan gedene nganti paten-patenan. Jejering wanita luwih-luwih minangka ibu duwe pamawas. Perkara mestine bakal bisa luar yen to padha nganggo rasa kamanungsan karyana ing sasama. Luputa manungsa dikaya ngapa? Menawa anggone ngukum dosane nganggo rasa kamanungsane, mestine kahanan kang kaya mangkene ora bakal dumadi Kresna.
Yayi Gendari. Nggih Kakang Adipati. Senadyan perang Bratayuda iki Kurawa kalah, Pandhawa ingkang jaya nanging pun Kakang bombong dene Dewi Gendari. Jane kang ngertine wong-wong Dewi Gendari kuwi wanita kang katone ala pakartine nanging janjane ngrawit lan nyata luhur budimu mula Dewi Gendari ku. Muga pakartimu bisa dadi tuladha para putri-putriku ingkang pantes lamun dadi wanita utama lan ibu sejati ya Gendari.